Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Zalzalati Makkiyatun aw Madaniyah. Surat Zalzalah ana sing lebokake Makkiyah, temurun saderenge Kanjeng Nabi hijrah. Wonten ingkang netepake Madaniyah, temurun
sabadane Nabi hijrah wonten khilaf biasa keterangan boten macam kalih tis'u ayatin jumlah ayate wonten 9 disebut az-zalzalah sebab ayat pertama nyebutake lafal idza zulzilatil ardu zilzalaha. La az-zalzalah niku cara nahwu, cara saraf masdar. Sangka zalzala yuzalzilu zalzalatan wa zilzalan. Disebut surat az-zalzalah. Maknane zalzalah nek cara wong Kudus lindu. Cara Jawa gonjang ganjing. Benjing ngadepi kiamat. Gonjang ganjinge bumi sak donya. Lali lindu sing biasa kita rasake kadang 5 menit 10 menit niku lindu cilian. Lindu tapi cilian. Kadang Kudus ana lindu Jepara boten. Kadang Jepara Kudus boten. Lindune cilian. Benjang menawi ngadepi kiamat bumi sautohe obah. Sampeyan saged bayangake rekasane kiamat tapi kanggone wong kafir, kanggone wong Islam kenikmatan ingkang ageng. Mulane lenetapi agama Islam niki dimantepi. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu. Sekalane gonjang ganjing apa bumi. Obah sing terus-terusan mergo ngadepi kiamat. Zilzalah kelawan gonjang ganjinge bumi. Gonjang ganjing sing tenanan. Wa akhrajatil ardu lan ngetokake al ardu apa bumi asqalaha ing pira-pira muatane bumi. Bumi go mendem mayit-mayit. Ana sing Islam, ana sing ora. Kabeh diutahno. Nek wis gonjang-gonjing mayit kon metu. Ditokno kabeh mayit sak donya metu saka bumi kabeh. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Jadi mayit-mayit mulai Mbah Adam manusane nganti kiamat dilepeh karo bumi. Lah besok nek wis do ngono, sing geger wong kafir, wong Islam tenang-tenang. Sebabe napa? Wong Islam nalika urip nang donya wis do mantep
kanthi keimanan sing mantep. Dina kiamat mayit-mayit diudana ka bumi niku kaya wong Islam ora geger. Mulane niki wonten ayat wa qalal insanu sing dimaksud manusia kafir. Kaget. Sebab apa? Sebab dheweke keyakinane mukhal ana wong mati kok urip maneh niku mukhal. Ucapane wong kafir. Mulane besok sing ngomong wa qalal insanu ngucap wong manusia sing kafir. Wa qalal insanu lan ngucap sapa wong kafir. Malah utawi apa lah iku kedue bumi iki lha apa? Kok gunjang ganjing kana wong kafir kaget. Sebab asale ra percaya, ora mungkin wong wis ajur, walung wis retak, daging wis kocar-kacir kok iso dibalekna utuh maneh, ora pantes lan ora dune. Ucapane wong kafir. Mulane besok dina kiamat nek wong kafir geger, wong Islam tenang-tenang. Iki wis kiamat. Wong Islam sing diomong Allahumma sallim. Mugi-mugi wilujeng, di wong Islam. Sing wong kafir geger malah dijawab karo Quran. Yauma idzin tuhaditsu akhbaraha. Yauma idzin ing dalam dina kiamat tuhaditsu bakal cerita apa bumi nyeritakake akhbaraha ing pira-pira beritane bumi. Lah niki lho ayat sing nerangake bumi besok ngomong jadi saksi. Aman cadat yauma idzin tuhaditsu akhbaraha. Jadi bumi iki besok laporan. Bumi sing dietak-etak dilinggahi wong Islam ngomongé apik-apik. Gusti dalem nalika nang donya linggahe tiang-tiang sing do ngaji niku. Tiang-tiang sing do salat, tiang-tiang sing do wiridan, niku teng inggil kula nakseni ngomong. Lah bumi sing diedaki karo wong kafir utawa tukang maksiat, yo ngomong. Kula nika sing diedak-edak karo wong kafir, kula sing dienggo korupsi, kula sing dienggo selingkuhan, pondok. Jadi saksine pirang-pirang. Mulane para kiai, para ulama, nek badhe sembahyang zuhur atau sembahyang maghrib, nek bar salat, bar wiridan, terus salat sunat. Niku genti-genti ngecak burine, terus menengan sithik, ngiwa sithik, niku ngadah-ngadahake saksi. Nganti tasbih sing dienggo wiridan karo wong Islam sing do wiridan. Tasbih menika nggih dadi saksi. Nakseni kaapian. Dalile yauma idzin tuhaditsu akhbaraha. Lah bumi kok nganti ngono iku iya bi anna rabbaka awhalaha. Sebab sak temene pangeran ira awha iku paring
ilham sapa pangeran auha paring wahyu nek nabi lan rasul nek liyane nabi rasul auha manane paring ilham iku nek cara Jawa aweh weruh laha marang bumi Gusti Allah perintahake bumi kon ngomong. Dadi manusia disekseni karo bumi. Sing apik disekseni apike, sing elek disekseni eleke. Yaumaidin ing dalam dina kiamat iki yasturun nasu padha metu sapa para manusia metu sangka gone alam kubur terus menengah nangone ladang mahsyar ya metu perlu ngadepi hisab niku cara Arab cara Jawa pelanjaratan metune asdatan hare pencar ana sing Islam metune menengen ana sing kafir metune mengiwa lapo liyurau a'malahum supaya diweruhake sapa manusia a'malahum ing pira-pira amal perbuatane diketinggalake amal perbuatane nalika iku nampa buku catatan sing disebar saka aras sing wong Islam le nampa nganggo tangan tengen nandhakake calon swarga. Wong kafir le nampa nganggo tangan kiwa nok mburine geger, tangane ditekuk nandhakake calon neraka. Kejaba iku do ketinggal wajah-wajahe. Sing wong Islam lanang wedok katok ganteng-ganteng ayu-ayu. Sing wong kafir lanang wedok ketara gosong-gosong raine. Malaikat gampang niteni jadi ora usah dingetangeti. Angger ireng ya terus gedeng teng neraka. Angger ganteng-ganteng mencorong diderekake teng swarga. Tugase malaikat gampang. Mergo perbedaane ketara. Ganteng-ganteng swarga, gosong-gosong neraka. Niki mulane ayat akhiripun. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Faman mangko taisapane wong ya'mal iku lamun ngamal sapa wong misqala dzarratin kelawan sak bobote semut pudak. Kewan paling cilik iku semut paling pilih semut pudak. Semut pudak iku semut sing kene ngrebut besuwet turahan. Nek ana besuwet turahan niku dirukung semut pudak. Semute ora katok tapi nek besuwete dipangan tok lilat terencep. Nah iku diarani semut pudak. Iki bahasa Al-Qur'an ya. Bahasa ibarat bahasa disesuaiake karo sing nampa Quran manusia iku nek ngomong ngono ciplis kaya semut pudak wa manusia nek ngomong ngono iku ditirutna karo Quran wong ngamal sithik sing apik sak bobote semut pudak legane ati. Iku ditirutna karo Quran.
Faman mangko taisamane wong ya'mal iku lamun ngamal sapa wong misqala dzarratin kelawan sak bobote semut pudak khairan lawan ngamal sing bagus yarahu mongko bakal ningali bakal weruh sapa manhu ing balesane amal sete sing akhir wa may ya'mal utawi sapane wong ya'mal iku lamun ngamal sapa wong misqala dzarratin kelawan sak bobote semut pudak syarron ing elek yarahu mongko bakal ningali sapa manusa ing walese sak bobote semut pudak ngamal bagus ana balesane sak bobote semut pudak ngamal elek ana hukumane dadi kabeh ya kata sampai nek wiridan alhamdulillah bawane iku ana balesane subhanallah ana balesane. Mulane untung yang sing dadi paringi kiat poso Ramadan kanthi seneng lan gembira untung apa sebabe Gusti Allah murahe neni ning ganjar nganti Kanjeng Nabi ngendika nauso iben ibadatun turune wong poso direken ibadah niki senajan ora niat turune niat apa ora usah nek sing niat untuk ganjaran malah ora nek poso tok ya bengi bar isya ora payah poso sampean tilem ngrentet moga-moga engko jam 12 iso tangi tahajud. Niku turune tok ganjaran mergo diniati. Nek poso Ramadan mboten usah niat. Pamane ngaji ngeten iki terus ngantuk kabeh. Entuk ganjaran. Ya iki kita pamane ngantuk kabeh. Entuk ganjaran. Lah kula mulai. Untuk ganjaran mulai, untuk ganjaran mergo apa? Ngrumati wong ngantuk. Berlano untuk ganjaran. Iki nake wong poso naumuso imen ibadatun. Wasumtuhu tasbihun. Candle ora ngomong apa-apa, ora wiridan apa-apa. Tasbihun direken maca tasbih. Wa maluhu mudha'af ngamale ditikelake sing ngamal fardu kaya salat zuhur asar maghrib isya ganjarane didebelake 70 upamane salat zuhur nalika ruwah ganjarane 1 triliun miku nek salat zuhur waktu poso Ramadan ganjarane 70 triliun tak kaya duit ben kemropok. Lah sing salat-salat lan ngamal sunat dipadakno wajib. Iki enake Ramadan. Mulane kesempatan ngeten iki sampean gunakake